Laking Jakartum. Terus Asidanakum. terus Aku masyarakat. Yo. kok yo ora Mas ngerti Andi lho. TB. Oh, ngono. Karo Mas Lendru. Heeh. Jaturi pinarak panggung ya, Nok. Heeh. Yo, serampate, So. Yuk.
bar mati kancane kula, Pak. Nyapa ditabuhi mbok ya seneng karo kanca-kanca Dwija Laras lho Mas iki. Seneng matamu. Lho, pengendange iki ya dosen kabeh iki dosen paling gak iki kowe kudune bangga. Bangga. Lho, ora ngger-ngger wong sing nabuhi lho iki lho. Aku iki wis suwek. Lho, wis tuwek. Heeh. Joget serampati ping pisan cukup, Mas. Iki ngono ora tayupan. Tayupane ndek mau sore. Lah iki apa? Yo, genah tahlilan lho. Wayangan takone. Lah ben ngerti lho piyai kene iki. Rumangsane kok. Ngapa milih? Ngawur ae lho. Klambine padha sale. Lah kuwi ngono dalange lho bos awake dhewe lho. Wis ora usah digagas kanca-kanca yoga, pancen nat arep mateni kowe kok, Bi. Ketoke. Arep nyepelekne kowe. Lah tenang. Dipadakne siram kaya bibit brambang lho, Bi. Lah yo Ora ngerti apa piye lurahe Banjarjo kene iki koncoku Pak Haji Samsu Kretek. Weh. Weh, lambemu aja ngawur lho. Samsuri. Haji Samsuri, Samsu Kretek kok. Iki mau diparingi rokok Samsu Pak Saleh. Pak Haji Samsuri. Samsuri. Buwone Bu Widodo. Widyawati. Widodo iki rak lekmu bakul kacang kae. Arep ngisin kok mirang-mirangne kowe ya, Be ya. Iki lho termasuk gogo barang lho nyepelekke kowe, Be. Ya pol to le nyepelek. Arep mirang-mirangne wis rasa digagas kono. Ora digagas. Ngatu. Nah. Kaya iso ngendang-ngendang dhewe ya, Be ya. Nek pancen saking kerepe ketemu nganti muak nyawang raimu kira-kira. napa meneh kok kudekne kula mawon lho kawangen kalau ngono iki, Pak. Lah kok ya lagi wingi ketemu karo kanca-kanca Dwija Laras lho, Be. Nyepelekna Mas kowe. Rumangsamu aku wedi. Sampeyan omahe Solo aku omahe Tuban. Nyambut gawe padha adohe. Apa meneh mek kowe tok keroyokan sakmene biyane. Aku ora guyon. Wis Ono ae kenalan manene karo cah cilik. Aku dulure sing digawe. iki mongko bersih dusun lho iki lho. Wis aku nek kowe dikeroyok aku gak ngewangi sapa-sapa lho, Be. Aku tetep milih karo Pak Kangko iki. Wilujeng dalu Pak Kangko. Wilujeng dalu Mas Lendro. Wah, alhamdulillah wis ketemu neh karo piantun mriki ya, Mas ya. Wah, ning gone. Ora, aku ki wis ping 12 lho rene. Pengen? Iya. Lho, kowe wis ping pira cah loro rene? Lho. Omongne, Hitungan. Be. Ping pira? Jelasne. Pisan iki, Pak. Apa pisan kok mbok hitung lho iki? Ning kono batal gak sido. Oh, Akhire iya. sing positif teng mriki, Pak. Mriki. Oh iya. Teng desa dusun Ngesong, Ngesong. desane Banjarjo, kecamatane Plemahan. Iya. Wah, Pelemahan kabupatene Kediri. Alhamdulillah piyantun sing mirsani dalu niki, Pak. Masyaallah. Lah iya wis. Wah, ibu-ibu mbae niki ke jam 3 sore potong mriki lho, Pak niki. Saestu Lho, Mbak Edok niki Mas jam 3 sore selungguh ning kene. ngenteni wayang. Ora benakno panggung. Wah, Yo. alhamdulillah astagfirullahaladzim. Piye, Mas? Piyantun Ngesong Apa? durhaka, Pak. Lah kok iso durhaka iki? Kowe aja lagi pisane ini omonganmu si pena lho. Dawuhe Kanjeng Nabi bahwa surga ada di telapak kaki Ibu. Lah kok iki ana anak mangan mboke lho. Endi? Oh, kowe mik ngono kok. Mik ngawur ae iku mik mboke. Kuwi mie to? Mik. Le, wis gone pake bre dintekne. Ah, yo. Ngawur ae iku jenenge mik iku kok. Mie nggih, Pak. Dados mie menika ingkang Mik. Malam hari ini acarane tasakuran bersih dusun Ngesong. Wah, Ngesong. Matur sembah nuwun kagem panjenenganipun Pak Lurah. Buah, Wo. panitia Piye Mas keadaan panitia malam hari ini? luar biasa, Pak. Apa? Dalemipun buah enggal. Apa iya? Anyar kris. Wah, urung kulitan sik botonan Botonan kabeh. tulen. Tapi ketok klasik. Betul. Wah, jenenge kamar mandine Piye Mas? jedinge ra ono ciduke belas, Pak. Dadi aku mau pipis bingung golek ciduk, setimbangane bingung tak celupne aku ya. Mang mbok celupne kolah mau to? Oh, ora ono ciduke. Lah kok tak nggo kemu. Wah, mateni wong kowe iki. Vitamin Z. Ono vitamin kok Z iki lho. Buah, Pak. Wah, Widawati. Wah, piyantun niku mboten kados buah Bu Widawati. Piye, Mas? Piyantun kok menenge kaya ngono. Alah piyai kene kok Mas Bu Widawati. Didangu napa-napa iki mesem. Pripun Bu kabare? Jar, niku anu remen nggih Bu nggih. Wah,
teng mriki piantune sing mirsani wayang kathah. Meneng Pak. Wah, saking menenge tanggane ra ono sing ngerti lho utange buwoe pira. Tenan. Nek utang iki ora diumumke kok dadak utang. Maksudnya utang janji terhadap warga dusun Ngesong. Sing Ya. dereng dipenuhi dereng tersampaikan. Betul. Wah, luar biasa daharane soto. Soto. Bengi sithik pas limbukan diaturi daharan Nasi pecel. Pecel. Soto aku lagi lungguh tek soto metu. Seret. Putih-putih tak sendoki tak kira kulbis. apa Mas? Lah kok tisu? Loh. Tisu katut tenggene soto. Lah kowe Pak. iki kok ora iso bedakne lho ning. Tapi ya wis gak apa-apa alhamdulillah. Ning peyek kene karo peyek Tuban piye ana bedane apa ora? Ana. Bedane piye nek peyek Tuban karo peyek daerah Kediri kene? Nek peyek Tuban niku anu apa jenenge isine kacang ijo. Oh kacang ijo. Heeh. Tepunge rada sithik. Jel sithik kacang ijone akeh. Akeh nek kene. Oh, watuk sih ra umum lho. Kenging kacange Pak sing atos. Pasti Ya, bokoe iya. ning liyane alhamdulillah ya Liyane ora buktine kanca-kanca iki lho to. Dirantek kabeh gitu. Lah wis didahar lho kowe iki kok ya ning Sing penting ngalap barokah teng mriki Pak. nggih. Sejarah Mas Sandi. Pripun? Mriki sejarah kanggene kula. Panjenengan pun ping pinten kalau Pak? 12 kali. 12 ngendikane Pak Kangko mireng apa ora Mas? Ah. Piye? Nek dalang ki biasane wis ditanggap bola bali langganan mesti diwenehi gratis 1 kali. Ya mesti Lho, lho. ki Pak Kangko patut kita Sabdo Pandhita Ratu. Betul. Ora kena mencra-mencre. Tisuk tempe deluk sore tahu. Tisuk sesuk esuk tempe sore dele lele. tisuk tempe deluk niku Pak Ledende. Esuk tempe sore dele ora kena mencra-mencre. Jenengan Iya. utang mriki lho Pak. Utang apa? Lho, janji wae. Janji Janji Pak. apa? Panjenengan nek ditanggap karo piantun ngesong bola bali Hah? 12 kali gratis 1 kali. Sing ngomong sapa? Lah jenengan mau? Aku lek wis ping 100 gratis aku ngono to. 100. Heeh, lha piye? Jawabane wong ngesong siji. Apa? Duwe nyikmu ta. 100 niku nggih kok sak taun, 100 tahun lho, Pak. Iya. Tapi mboten nek Mas, napa niki Mas Nggih. Kangko iki selalu bijaksana kok Mas. Heeh, lho. Ngerti apa ora ngendikane Pak Kangko kalau mau Pak Kangko iki bengi iki asline iki ning Ponorogo. Wah, lho iki Jane Mas nggih. saking tresnane karo piantun ngesong karo Pak Lurah iki teko kene Mas. Wah, termasuk hebat Mas. Ya ora hebat kono iki gak sida ditanggap milih adine. Nggih Pak nggih. Matamu. Ora, mergo tresna karo piantun ngesong. Betul. Heeh. Mula adicarane rak bersih desa. Heeh. Ngresiki bumi lan apa iki bumi lan omahe lan jiwa lan ragane supaya piyai ngesong menika diparingi barokah, diparingi rejeki sing kathah. Ah, bener. Sing petani Mas TB muga-muga berambange panene apik, regane payu larang. Sing pedagang muga-muga bathine niku sangsaya akeh, sing diutang muga-muga utange ndang lunas, sing urung ndek bojo muga-muga ndang entuk jodoh. Ya apa ora? Kowe ku jane ndongakne apa to? Lah dongakne piantun ngesong kene lho. Ndongakne ora adil belas. Lho, Lah niku rampun pas to Pak Kang? Pas. Heeh. sing masalah panen pripun ndongakne pripun? Panene supaya ngrembaka. Terus Asile akeh regane payu larang. Heeh, brambange dhuwur regane. ngaten iki pun bener ndongakne ngaten Ya iki. wis bener to. Wong Pak Lurah malah ndongakne yo ngono. Jenengan niku putranipun Ustad Ki Haji Sukron Suwondo niku kondang dalang nggih Ustad Nggih Kiai. nggih Kiai. Dongakno kok muga-muga panenane saya akeh, regane brambang larang, hasilnya merimpah ruah. Niku donga sing ora adil. Lho. Sik to kowe iso gelar iso gulung lho ya. Nggih, iso buka kudu iso nutup. Heeh. Dongakna panen piye? Eh? Dongakna panen mau pripun? Panene supaya ngrembaka hasilnya akeh, regane brambang larang. Donga sing ora adil. Sing ora adil nggon ngendi? Niku donga khusus sing duwe sawah utawa tegal. Lah sing ndek sawah nelongso Pak atune sampean dongakno ngono kuwi. Lho. Napa piyantun samene sing rawuh duwe sawah kabeh durung karuan. Wong lurah sosok bengkoe digadekne. Ngawur ae Kudu ngerti. Jenenge Mbah, jenengan gadah sawah. Lho, gadah. Oleh iki kancane kono iki. Bu, jenengan gadah sawah. Duwe kabeh. Alhamdulillah. Lho, dongaku ya pas to Mas, becik to Mas. Dongakno niku sing komplit. Komplite piye, Bapak Komplite? Muga-muga sing duwe sawah panenane brambang hasile melimpah ruah, regane brambang saya larang. Dene sing urung duwe sawah, tak dongakno muga-muga taun ngarep ben iso tuku sawah komplit, malaikat nyakete ora bingung. Ngoten lho. Sik to kowe iki kok ngomong tekan malaikat iki pangkatmu apa? Lho, pangkat
kula sak ngisore malaikat dure mudun to, Pak. Wah, PLT. PLT. PLT apa lho ki kok PLT? PLT apa, Mas? PLT ki apa? Mbuh, aku jadi supir-supir dulu. Wong ora mudeng ora paham kok dadak omong. Dongakno niku sing komplit. Heeh. Dongakno kok niki dicatet malaikat mungkar lan nafsu lho. Mas Bukan nakir. mungkar lan nangkir kok mungkar. Kowe lek ngomong ke jotrol nyar-trolnyor lho Mas. Iki bumi kene biru waliden lho ngendikane Pak Kangko ngerti apa ora? Iki acarane ra bersih dusun utawa tasakuran. Wis ana dalile bismillahirrahmanirrahim la in sakartum la azidanakum wala in kafartum inna adzabil sati. Wong sing gelem syukur ku bakal ditambah nikmate dene wong sing kufur bakal entuk adab sing luwih pedih. Yo, jenengan rungokne niku. Lho, aku iki ngomongi kowe kuwi lho. Lah ya karo iki bareng. Ora mudeng niki. Iki dagelan weton pondok ngene iki. Jenengan apa mudeng? Lho, ngerti. Napa? Sapa gelem syukur. Indonesiane Arabe. La in sakartum. Terus La azidanakum. terus Kaya TB.